Ma on Shen. Whole tree. Pyramid Hill. Sampai di campsite, guys. Melakukan sak kelemet kelemet. Ini samit. Enggak lah. Pandai ku mah. Ini mobil udah parkir. Orang YouTuber aku seneng aneh video.
Jalannya nggak rata guys. Ini foto jengking-jengkingan ya. Ngerasa gue nek bare dari bolongan munggah iki lho. Soro. Banyak pita-pita guys, tandanya mau ke bolongan pohon berlubang. Ih, pleset. Ini dah. Itu yang di atas itu, guys, penampakannya. Ini pohon berlubang. Ini. Enggak. Arang di sarkin sik, Bang. Sarara. Luruskan lagi. Luruskan lagi. Lurus yang kau lurus. Oh, kamu dah menang lagi. Oh, iki toh. Ya Allah. Ini ya sampean fotonen ya, yeah. Untuk gantian. Tapi aku iso mudun ora, iso mlebu bolongane ora kowe. Melompat lo. Enggak, tak ono nek arene-arene dalan kuwi ngono lho. Dari pohon kita balik arah lagi. Lanjut. Yang jalan utama tadi. Selamat menikmati tangga. Kok kita mah. Eh, tapi kok tak kira dia dah. Mbah. Lah, sing mbok omong ke sing wis aku rasa diskusi.
mau cari view buat foto guys. OK， Oke deh. Pada rumah kemaon tapi kita sama kali aku rene malahan iya orang kemayu tapi lek mbah-mbah ya iya kebanyakan mbah-mbah ya. Sama jalannya aku mbok kon munggah rono. Tak sopir isor ora arep munggah kok. Terus engko anune jene Indra arep munggah. Oh, Indra arep munggah. Awak sendiri.
Tenaga tuh. Tante ning kene, lek munggah. Tante di kono lho, lek munggah. Ya iyalah sana kah. Ah, munggah. Arep munggah ra? Kak. Munggah, munggah tante ning sor. Gak usah. Munggah foto lang piramid gak enek sing motono. Yo ana wong ning kono mesti yo. Gak usah lah. Wis pernah lang piramid tak. Tapi yo hebat yo. Mumpung mau nyampe piramid nggo. Enggak. Rutene. Aku tahu hampir piramid itu komplit dah. Oke. Sorak aku enggak.哎,你怎麼又啊?啊?怎麼?好搞笑,哈?你我這是定那個,翻影嘛。哎,阿媽影買個個那個石同埋個山,我都好靚。好啊,山啊。哎,阿山,知道。我覺得好靚咯。 Iki batu perahu iki ta? Perahu? Henel. Iki lah. Oh, sini. Keren. Bye-bye. 저번 이거 있던 분. 아이고.
kene. Nah, kene iki mobil ning kondi. Nah, bangunannya lo dibalik kuwi lo. Oh, padha wae ya. Sekitar kene iki lho kuwi iki. Bisa. Akhirnya kita menemukan summit, guys. Nak foto berarti nang kene lah, batu iku lah. Enggak salah kowe nel kene iki lho nel. Dhewe arep moto. Wah, moto ora. Hah? Nak moto kok kene lho, Nek. Tortoise. Ya. Welcome to. Aku ora apik iki lho. Aku tak ngiyup. Kene lho. Kura-kura lho, kok ngeti kok. Mele. Aku upload foto kok gelo kowe. Kowe update lho, kok bingung lah sing ning watu kae kae diamen kae kok buktine aku iso mbeduk mak mbeduk nang kok. Thank you.
Bungkutan. Ndang mlosot. Watu iki lho ya. Apa to? Dadine kaya ngono. Kaya apa ya? Kaya apa ya? Kaya dinosaurus apa kaya apa lah lek tau dunek. Kaya watu apa lho. Tapi bentuke siluet. Saya mundur. Jangan bukit nah toh. Batu gajah loh. Hai, kita ketemu summit kedua, guys. Kedua.
Terantanan kan melompat kene to sayang. Apa batu sing lewat kene lewat buang naik kang lo.